Mula anakmu gage kene. Anakmu paringna karo aku. Tak jauhke. Kelawan Raden Sajokusuma dandanana dandanan cara manten. Amarga iki calon manten kakung wis tumuju ning Cakrawala kene. Bakal ganggu anakmu. Sekedap sang pati. Menika dados paduka badhe nglamar anak kula. Iya, iya. Nanging mangke. Bab perkawis kula menika tiyang sekeng, tiyang boten gadah. Menika boten napa-napa. Nanging kula ugi tasih anggadhahi jati diri. Lah kok teko namung dipun sumpuli dening bondo donya kula saged masrahaken anak kula menika mboten gampil Sang Patih. Tentu malah badhe kula kekahi. Nanging kula mboten wenang kekahi. Sedaya menika wonten tanganipun anak kula pun kencana resmi es. Padune ngat ngukuhi ta kowe. Ayo saiki nehke apa ora? Nek ora mbok nehke malah kelakon pertapan Cakrawala kene mata obong kowe tak pateni. Cak, apa? Mesti mbok yo ngopo to ngopo? Ah ngopo? Aku lagi delok streaming Pak Sino iki lho. Iki lho, ting lho. Kok yo krungu-krungu nek krungu wae banjur ra omong sih. Oke lah. Boleh diwangi kok kepiye? Diwangi piye? Begawan Dewa Kartika ora iso omong kan sama Nuswan kok kowe meneng gae. Apa pancen kowe ora tresno karo sanggeni? Iki mung bakal gagal. Mung bakal kula nganggonku jauh. Nek pancen ki tresno ora aku ewangono. Begawan Dewa Kartika. Nggih wangi. Tresno siayeng mangrembus. Lambene ora tresno-tresno. Tuko yayasinipi selur kang mawontaka. Kandos Angger Antasena mulih sik mulih kok minggat ngopo timbang mengke babak bundas ampun Angger Antasena wonten menapa sik Pak aturmu drangap-drangap kaya ngono mau kae ngabangke kupinge Antasena. Lho. Menika urusan kula sanes kalian paduka Angger Antasena nanging kalian Begawan Dewa Kartika. Urusan-urusan piye? Are nek wong nganti wong ngabangiren kaya ngene. Bayangno kowe nggawa Kurawa 100 mono kae. Nek mung bakal gawe gegendro ning Cakrawala kene, ora mesti mung kelakon. Arep gawe segara geni pertapan kene mesti bakal lakon. Ning mengko sik ning kene tak walik lakone. Dudu Dewa Kartika nanging Antasena sing maju arep ngopo. Ngapunten. Kula namung tugas. Mboten kok kula tiyang sae. Ora cengengesan. Kowe metu njaba apa tak pecah silahmu ning kene? Ayo. Milih dalan loro. Metu njaba apa tak pecah silahmu ning kene? Milih yo. Gek milih cepet, Kak.
Pasang Mik. Pasang Mik. Yes, Leng. Ah, ini nak urip. Nanti kedusan-dusan medote kabel apa-apa kowe. Lah ora aku salah kebenaran kae wong elik-elik. Wis kok mambul lemah kowe kok sing omong kaya ngono kaya iso kagem jagat. Oh mangkel ya aku. Panembandyo nganti kok wonten jauh. Pasrah bokokan gage rundingan karo anakmu. Bakal tak teni. Lho niki. Kula pasrah bongkokan ugi mangsa borong kaliyan sangganing prasata Kurawa wis tak lampungane. Bab Kurawa kae gampang. Lho niki matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Raden. Prabu Bima wonten dawuh panembahan. Monggo kula aturi sumene sawetawis angelanti anggen kula badhe sarembak kaliyan anak kula pun kita resmi. Lho niki monggo ngluraken.
Kartosena kok wedi karo Kartomarma. Mbok dieling-eling. Kebiyen Kartomarma nggih gelut karo Antasena ora tau menang. Nek nganti Kartomarma menang, dalane gak sumayang. Kartomarma nagih janji. Keparat suaramu atos. Ayo. Yen kowe pancen wani karo aku kowe kecak dolanan karo aku ayo. Tak tambangi lakon iki merganing patimu. Mati yo mati yo Mas yo mati yo. Pilih to iki. Ayo ngopo? Ayo walesen. Wales piye? Apa kelakon tak gatheng sirahmu, kelakon tak gobal balan sirahmu. Kelakon mati dengan tinjung akhirat nyemplung neraka jahanam disiksa karo malaikat. Wah, kok yo mikir aku. Piye to iki piye kaya tak mentahke kok mbuke kan. Mentak sida perang e. Keparat ayo iki merganing patimu. Ayo Grek, joget tak kendhangi Grek.
Suluk